Saya kalau baleni malih. Jadi yang wajib permanen itu ma'rifatullah. Nggih napa? Ma'rifatullah. Kula suwun ma'rifatullah sing permanen. Sebut napa alaiha nahya wa alaiha namut wa alaiha nub'as. Nah istilah teng Quran wa inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah. Kowe saiki urip iku ya ora karepmu dhewe, karep kersane Allah. Kowe mati ya ora karepmu dhewe, kersane Allah. Nak zaman kowe urip tidak dalam kendali Anda, setelah mati pun tidak dalam kendali Anda. Kowe ngerti-ngerti urip, ngerti-ngerti mati, ngerti-ngerti bangkit kau kubur. Berarti kabeh lillahi rabbil alamin. Ya sudah, seperti itu yang kita akan alami. Nah, lalu kita sanggup kalimat, yang kalimat ini pula kita hidup, kalimat ini pula kita mati. Itu dalam makna ilmu hakikat. Nah makna ilmu syariat juga gampang. Aku wani urip ya mergo bela-belani la ilaha illallah. Umpama aku mati ya demi kalimat la ilaha illallah. Aja kok mati karena melok lomba terus mati. Ya mati ya berlomba dalam mempertahankan la ilaha illallah. Itu makna syariat. Nah kita harapkan makna ini dua-duanya ada. Secara syariat kita hidup ya demi murid-murid la ilaha illallah. Disebut li'ilai kalimatillah. Kayak aku, mulan kalau nak mulang semangat. Aku wani urip demi mulang kalimat la ilaha illallah. Aku wani mati mergo wis rumangsa sangu la ilaha illallah. Itu makna syariat. Kalau makna hakikat, kowe gelem ra gelem uripem ya mergo kersane Allah, ora mergo kersamu. Kowe gelem ra gelem matimu ya mergo Allah sing ngersakno, ora mergo kersamu. Disebut inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Dia mergo hakikate la syari kalah. Allah kalau menghendaki enggak ada yang bisa menandingi, enggak ada sekutunya. Artinya fakullu makana fi hadzal alam dunya wa ukhra kabeh kullun bimuradillah. Ya itu yang makna hakikat. Nah, tapi kan enggak masalah kita punya ilmu syariat juga punya ilmu hakikat, enggak masalah. Umat ini cukup bisa menampung ilmu syariat dan hakikat. Problemnya di zaman akhir ana wong sing sok hakikat. Sebebo gendeng jadab, sebebo rasolat dari solat ini Mekah, kadang goblok ora karuan. Ora goblok ya, ini Mbah Mun cerita kula, wali rata-rata goblok kan. Lah bodoh ini kok goblok ora karuan. Betul. Dulu itu ada orang ngaku wali. Bareng Jumatan, kemudian nak bare jam berapa Pak? Jumatan. Jam 1 ya. Ditakoki, "Mbah kok mboten Jumatan, Mbah?" Wis Jumatan ning Mekah, jenenge goblok ora karuan. Ning Mekah iki jam 10, apa Jumatan mbek sapa? Itu kan ketok goblok e. Wong ra Jumatan jam 1 jare muni bar Jumatan ning Mekah. Ning Mekah ku kacek 4 jam. Berarti jam berapa ning Mekah? Jam 10 sudah wis atus urung. Mesti ini adekne bodoni mending engko aku Jumatan ning Mekah iku rada pinter. Mulai wis. Lah ya Mekah ben Indonesia terpaut pinten? 4 jam. Dadi mbok mboten Jumatan. Aku wis Jumatan ning Mekah. Wis. Ning Mekah jam 10. Mulane wali ku tes, anggere aneh-aneh ku tes. Lu akeh tok gobloke. Wong wali amatir-amatir sing ngaku-ngaku tok. Nah wong alim kan kekasih pangeran, tapi biasanya rapati keramat, tapi para pangeran. Ora adu pasot menawa wong alim wong tuntas kan. Adu pasot, tapi ora usah dijajal. Ngono tuntas tenan malah repot. Jadi paham ya kula suwun ya, dadi sampean menjaga agama ini wani urip ya demi kalimat la ilaha illallah, wani mati ya demi kalimat la ilaha illallah. Iku makna syariat, makna hakikat. Nyatane kowe urip ya ora ono liya kecuali kersane Allah. Kowe nyatane mati ya ora ono liya kecuali kersane Allah. Piye-piye kita iku ora duwe apa-apa. Wa ma tasyauna illa ayyasha.